ayang kok lewat dine kumitir itu jeneng dro sakinan droan gatel bedah ayo kudu ngerti tatanan ana ing Majapahit. Bir, ketok tinggal Mas Eko. Kamong man ana ing Majapahit kudu ning wedi lawan awake dhewe. Ngerti ing Majapahit? Bir. Dalem Mas Eko. Kang Mas Musimpo. Kepengin dadi ratu ana ing Majapahit. Ugi kumiter nggih pengen dados ratu Kang Mas. Hei. Kakang dadi ratu ku arep dadi ratu. Kang Mas dadi ratu ya dadi kudu dadi ratu. Ya dadi pateno. Kang Mas dadi ratu, kumiter dadi pate. Pati pun kakang. Delok. Di otak-atik dening matuk. Matuk wong kabeh wae kudu ning takluk lawan awake dhewe. Wong Majapahit aja nganti ngerti yen to awake dhewe kuwi bakal tumindak Allah. Kang Mas itu kudune awake dhewe iso korupsi ya, Dir. Ya kudu Kang Mas. Ibarate kan. Piye? Awake dhewe tuku lengo. Didol murahe. Lengo. Piye? Didol murahe. Cengoh kowe. Dadi undane no, Dir. Ingat Kang Mas itu. Kumiter duwe watak pinter. Pinter deh. Lengo kletek 15.000 tak do 5.000. Beras sing 17.000 tak do 12.000. Cengok kowe. Goblok kowe. Dir, wis yen pun Kakang dadi ratu ana ing Majapahit,
Napa? Suket napa? Kalajono. Lah sale ngeten tadi. Opo iki buah naga iki? Sampeyan iki. Sampeyan piye, Paman? Lho. Kowe kaya apa? Wis nemu suket Sulamjono apa durung sampeyan? Paman kuwi. He. Mane sapa kowe? Ngomong nare suket malah ae wong digotong iki. Sik. Aku ki tak takoni sampeyan. Gone sampeyan Bupati suket Sulamjono kabeh. Renden. Tok. Kula niki wau dereng sempet lek ngarit. Nah terus Amargi dosa kula mogok. ning apa dadi alangan Paman? Yo nggih leres nek ajeng ngarit mlampah mriko rada tebih. Niku dosa kula mogok macet. Ngene Paman. Pripun? Aku gambar ulang. Pengalaman Paman Boko. Lah, Aku ora numpak tosa, Paman. oh sampeyan mboten numpak dosa. Ora, aku mlaku lek Paman. Mau dosane sapa ta numpak iki? Sampeyan itu nolong, Bu. Lho, ana dosa ning mburi mau. Lah kuwi dosane Danu. Oh, lah ya gak kene. So, terus pripun iki, Ndara? Yen ndak rasa Paman, Nggih. uripku ki kok rekoso banget. Nelongso banget. Gonku kepengin mukti ngawi bawa wae, ndak rewangi. Aku tumkono ing Kutaraja. Awit ning aku sakwise teko Kutaraja. Golek pasukan Nggih. ngeritke turangga lho Paman. Lah nggih lho ngerti turanggane. Kaya mesti ora. Jan iki ora dadi kaya pangoko. Yen to pun Damar Wulan ngeritke turangga siji loro ngono ora apa-apa Paman. Awit iki lho Paman. 144 cacahe. Lah nggih, Den. Ya sakniki napa mboten enten pedaman lintune to, Den? Sopo sing rasayang Paman? Aduh sami, kula Apa bisa. iki sing jenenge pacoban? Sajak-sajake kok penting banget panjenengan sowan wonten ing panggebakan mriku. Lah kok kula sowan panjenengan kaget kene menapa to Kakang Damar Wulan? Yen kok kanthi ngaren panjenengan menika amung dinten punika rawuh wonten ing panggebakan lho Denan. Kula sowan wonten papan mriki punika namung tilik dumateng panjenengan Kakang. Tilek dhateng kula Nggih. tegesipun kados pundi to? Kula ngesangi dumateng panjenengan. Panjenengan lagi nindakke bab sesanggeman. Injih panjenengan lagi Sesanggeman menapa? kula ing ngajeng diduta kaliyan Den Mas Seto kaliyan Den Mas Komite supaya ning ngeritke turangga 144 cacahe. Awit dolo turangga menika mboten purun dahar yen to mboten ngangge suket Sulamjono menika. Panjenengan pados suket Sulamjono. Awit mboten wonten lho Denan. Mangke panjenengan pados malih. Sakmestine panjenengan lagi saya to. Panjenengan menika ngertos mawon lho. Iki lho kula betake didaharan ujug-ujugan kangge panjenengan. Lho. Paman, jajal sampai takoni kedengaran kuwi gawe sapa?
Adipatih Arya Kendal kang minulya. Ning ora ana bedane. Wis to panjenengan cengkak. Nggih. Pangapunten Dinten Ayu. Boten dados baya pangombo Kakang. Panjenengan raosaken masakan kula. Oh niki masakan panjenengan. Nggih. Bilang nggih. Kok panjenengan dulang-dulang Kersane menika mesra ngoten lho Kakang. kersane mesra. Inggih. Awit panjenengan sinten kula sinten lho. Lah nggih kula jas para panjenengan Kakang Damar Wulan. Niki derajatipun sampun beda. Ora ana bedane. Padha-padha menungso kok. Monggo Den Ayu ingkang wonten ing Lah sik lenggane sing pundi to? Makan. Tinggi iki mau endi? Aku Oh iki lho Den Ayu. jan wong loro iki nganti ra ketok lho lungguhane. Keciliken iki wonge terae. Niki mboten napa-napa to. Malah napa-napa monggo lenggah kalih kula mriki. Semoga Den Ayu. Wah, janjane kula niki ajil lho Den. Yen to kadunangan Den Mas Seto lawan Den Mas Kumiti kados pundi panjenengan kandhanaken. Pun kok panjenengan ampun kuatos dahar rumiyin nggih. Kados pundi raosipun Kakang? Panjenengan menika idaman banget. Idaman para lelaki. Ah, panjenengan ampun ngatos-ngaten. Matur lho, panjenengan pasuryanipun nggih endah suwista engan. Napa malih saged masak? Kados mekaten. Alah monggo panjenengan kumbi. Boten. Angin panjenengan ning rumiyin. Ngapunten Dayo. Sampun Matur nuwun. panjenengan kenging menapa to malah lunggar wonten papan mriku teng mriki lho. Mriki mawon lho. Panjenengan jejer kalih kula. Wajib. Nyeto panjenengan boten purun. Kene perlu dipaksa. Kados pundi. Isin aku didelok Wanda. Kakang Damar Wulan. Injil. Ndoro. Ngeten lho. Janjanipun panjenengan menika boten krasa napa pancen boten rumangsa lho Kakang. Den Ayu. Kula dawuh Kula boten ngrasakake. Kula menapa lho. panjenengan Cacing tenggal tuwuh rasa kepengin mangertos panjenengan menika kadingaren betoke dedaharan napa malih kula panjenengan tunggal lan nggih babagan punika kula tilik dumateng panjenengan. Terus kula dulang panjenengan. Kula mepet-mepet kalih panjenengan kados ngeten napa panjenengan
Kutaraja. Kula mangertosi Kakang. Yen to kula menika kalih panjenengan boten wonten bentenipun. Napa mboten panjenengan penggalih malih to, Ndara? Ora. Tresna kula dhumateng panjenengan menika tulusing batos kula. Kula boten mawas banda donya ugi derajat Kakang Damarwulan. Kados mekaten. Panjenengan nimbangi tresna kula to? Sejatosipun kula nggih badhe ngaturaken bab penggalih kula dhateng panjenengan. Panjenengan aturke mawon. Mboten napa-napa to. Ora dadi kaya mangkono. Saderengipun kula pangapunten. Kula wiwit sowan wonten ing Kutaraja wonten ing Kepulauan Majapahit. Ketepangan kaliyan panjenengan. Kula ugi gadhahi rasa tresna dhateng panjenengan dewa Ndara. Masa? Anggit. Kula ajeng yen to ngantos kadonangan para pugawa Majapahit. Panjenengan gandeng bantrek kaliyan Damarwulan. Napa boten isin to panjenengan? Ampun sisati penggalih babakan punika Kakang. Ingkang nglampahi katresnan nek kula kaliyan panjenengan. Mengke yen to wonten menapa-menapa nggih kula ingkang tanggung jawab. Leres menika Ndara. Inggih. Panjenengan ingkang tanggung jawab bab punika. Cik. Kowe ing dinten iki siramu dadi unggule katresnanipun Kakang. Kowe pun Kakang yen to dulu sirame. Pasuryamu kadya widodarikan ancawanten. Priya ngendika kowe sing ora kang nyuyut marang sirame. Semanten ugi panjenengan Kakang Damarwulan. Tidak dene yen to wanita saged cekakepan dhumateng panjenengan. Priya ingkang dados pindhaning Arjuna. Panjenengan menika ngalembana wae Mboten menika kasunyatan kok Kakang. sakurping langit sak lumahing bumi. Tresnaku hamung lawan sliramu diajeng Anjasmara. Nanging yen papan mriki kula kaliyan panjenengan kula kepengin lelumban nyecep madening asmara Kados mekaten. inggih. Wahyu Kula dawuh Kakang. ndak wiwiti. Ireng kulitku putih kulitmu rombeng klambiku kotoko klambimu ojo to mobil ojo to motor sepeda wae aku ra duwe aku wong desa siramu
Sukati ini
siluman setan. Wes, aku ora ndek perasaan sing Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kan Mas jangan durhaka loh, Mak. Aku gak melok-melok. Sabang bar, sabang bar, sabang bar, sabang. Ai ilo. Kuale. Sabar bar. Ya, apa? Tuwek dikerupuk jajaran. Untung tak keindah jaran, gak tahu indah si celeng. Ayo, piye sampean? Sunggo, Kaya bentuk. lainnya sampean bae celeng. Iya. Dek iki gumun nyaput dikai indah si jaran. Untung gak tahu indah si celeng. Loh, persis. Apa? Isen-isen ke Anjas Moro gandeng bandrek karot dikere si miskin Sama. Tamaruan Satu bilang mana lagi? Hei, rame ae. Iki ratune teko, meo. Monggo kabeh. Wong ngene wong turu. Otos ae kamu. Mama ae tak. Coba sini apa ya? Wong edan ta, ha? Wong edan. Ratu kolok. Hei, tak aku pi. Wah, iki teh sampean. Iki. Kayak patung Minak Jindro. Masa patung minyak jujur rupanya koyo babi. Kebliak. Kokoroyong. Petek ambeien. Wis, pinggir gedut. Mo. Romo. Mau sampai ke rumahnya tak mau? Romo. Kowe iki ngok. Dulunan mo. Dulunan mo. Malah ngolah. Yo, Romo. Jajali kok. Sampai ular iki tahu ning pojokan sampai cepitan iki lho, Mo. Sampai ngene lho. Anjas Moro. Ora kena kan? Ora kena. Kowe iki anake batik. Lu kene lu. Ada masalah. Terus dia sampe mau belok. Iki yo wong bisa. Wes lu kene. La ilah. Oh. Mau ditaruh mana muka saya mo? Dereng isore wis jajang Menengo, lambemu menengo. Lambemu dhewe lho. Ono romone haus. Menengo. Oke, Plon. Oh. Damar Wulan karo si Anjas Moro. Ini mo. Sampean patih Haryo Gender Kang Minulya. Ana ing Majapahit. Mosok duweni mantu si kere, si miskin, kenapa apa isin? Kae lho, Anjas Moro anake patih lo Gender sing wis kasuwur. Oleh si kere tukang ngerepke jalan, tukang buah ikletong. Ayo, malu to? Iya. Seleni. Ngapunten. Mo, ngapunten. Sampean isin. Iya. Sing sampean dulur jenenge sampean dhewe lho. Lambene sampean apa warnane? Ijo. Lek telekong warnane apa? Ijo. Lah ya padha. Ayak sampean koyo kepong. Oh, dapet iki. Wis mong. Mong. Sing penak si Damar Wulan karo Anjas Moro kuwi dipisahke. Aku isin, aku gak tau alergi demek Damar Wulan dilani. Meneh Damar Wulan karo aku ana sing ganteng aku. Yo, Bek.
Tekono. Jamaruan karo kejar kanang duwe. Aduh. Wis. Gandeng aku ya, Bek. Dia rumah pecah kok. Lho, Anjas Moro. Kowe iki anake Patek lho. Aja isin ki romo ta. Mari-mari tak pateni pisan kowe, Roro. Romo. Kuwi wis ditutul-tutul pikir-pikire. Endi tenan? Lah nih. Batas pikirin nak Romo. Lah kowe mau kowe terkenal kok. Otoh, Ding. Romo. Kula tresno kali Alah, hari ini makan cinta, makan keluwen kowe nduk. Mending tak olehne wong kene, wong sagak kene suge-suge. Iya wah sampe ngomong kowe ngomong. Anjas Moro tak olehne wong biru omah lho sapine 8. Sapine dhewe apa sapine sapa? Ya sapine dhewe. Sampe tek. Oh, kowe iki. Lho, Anjas Moro. Kula dawuh. Bener kandhane Kang Masmu kuwi lho. Kowe iki anake Patek. Jamarulan ki sapa? Bocah desa. Ora sakit perlu. Derajate ora padha. Nanging kula tunggu sing bagus kula tresno kelawan Kakang Jamarulan. Kowe tresno. Iki Lah kowe tresno. Tresno ya tresno mo. Hari ini kirim tresno, monggo kirim. Piye. Saupamane Anjas Moro karo Damarwulan. Anjas Moro oleh Damarwulan. Damarwulan tumpakane pedah onto sangen gelem. Ya mah. Lah iya. Mo, ngapunten. Jamarulan kalian Anjas Moro mboten sampeyan restui. Kowe nyeluk sapa? Pate. Romo kapan rabi karo mbokmu? Lah sesuk. Gak sampeyan restui. Nek meteng dhisik, sapa sing isin? Ya, iya tak restu kuwi terusan. Wes, Mo, aku ora setuju. Ora setuju ya, Be. Aja setuju ya. Kene, tak tekoni. Jane kowe iki menggak adikmu apa kowe iki mau pengen kaya adikmu ngono kuwi mau. Lho mo, adekku sing tak undi-undi mo. Romo, golek bojo ki ndak-ndak iki ya sepadan karo kita-kita. Selevel sama kita-kita. Gampang. Golek bojo wong ora duwe, wong kere. Tidak ae nggih. Enek jodoh sing aku kowe. Sopo? Sugi lek pawang. Lek bengi Cantika. Gelem aku mau. Ora apa-apa karo mendem ae sarep ae. Ora wong mendem kowe iki malah banci doyan kowe. Wes, Mo. Wes. Damarulan dipateni. Oh tak bedhek ngono. Wong mantene Rames aku. Iya. Saiki ngene lho. Cetok mikir. Mojo pahit ngarepke Paciban Agung. Kowe melu ora? Ya milu. Kowe ojo milu. yang ning kene ae karo Kakang Jamarulan. Cik dadi. Wes, Mo, kapan Mo? Telepon Ayo kok. dinane iki ning ngene. Damarulan tak pasrahke kowe. Apik awakne apa jare kowe? Dir, pateni dir. Aja. Ojo dipakani. Kembali kamu jalan kowe. Sudah saya masukkan sel. Ya, sate Gus. Yo, ben mati. Lho, Anjas Moro. Melu romo ana ing Mojo Pahit ning aja ngisin-isin ki lho. Nanging Kakang Jamarulan apa tidak bakal. Aja kuwatir perkara kuwi isih ana romo kok. Ora kaya kakangmu kuwi mau amin. Nek iki tonton Wes, ojo melok kowe. Kowe ojo melok.